ati jagat kinari mbak lumembak tombak ing samudra kanggung awito dendeng dendengan katane mendakang kur kuduru kakang gopo durung nganti tutup gini pun kakang nompo timbalan ning koko Prabu Ndarawati iki ono sawi jining nalindro ingeng sowan noning projo ngamarto Dimas. Wah moro kaki timbalono opo kanda divikati ni jepancen becik kanda disetiani aku ingeng bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa leksana nanging yento bakal gawe geger kahanan negara Ngamarta aja melu-melu aku dhewe ngembang bakal nyingkirake ratu iki. Dimas kadangipun kakang iya prayoga nunggone siap dilenggah. Wah iya kisana sampun kinten kula tumambuk yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana mugi keparenga paduka paring dawuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Mun amit pasang kaliman tabi dinebene ngloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng sasat kula menika wingking saking negari ing Boto Sarimbak wonten ingkang sudi mestani dateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu menapa kula menika sowan kersanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma? Inggih mboten wonten kalih. Kula pun Prabu Darma Kusuma Kisana. Aladala. Mrai ngaten mboten klentu anggen kula kedarang-darang. Prapto wonten negari Ngamarta ngantos tambuh-tambuh angin kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nyatanipun sak mangke sampun pinanggih kalian paduka Gusti kula sanata. Inggih. Lajeng kemareng paduka wonten menapa? Dene paduka Kisana Prabu Hamsa rawuh wonten projing Ngamarta Kisana. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Mboten sanes sowan kula manunggal badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Mugi dados ning kawuningan sampun setunggal candra ing klenggane kula dinten sak mangke menika negari kula kados ketaman pegebluk. Negari kula kados ketaman welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko madal saring usada. Inggih. Tumuli sal tunggaling dinten kula alampah tapa brata, kula alampah semedi. Wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri. Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata badhe paring pepadhang tumrap negari kula. Menawi negari kula menika saged tinenggan ing winastan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Tinenggan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada sinuwun.
monggo ing kagungan pustaka Jamus Kliwon Sudha menika namung paduka Gusti kula sanata ing ngamarta. Mila dinten sak mangke wonten sukala ing penggalih kula badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Kliwon Sudha. Mboten kita ngamung sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka Jamus Kliwon Sudha badhe kula beto wonten negari ing Mboto Sarimbag. Kinaryo ngusadani dateng kawula kula ing nandhang kepekebluk. Upamiya pustaka Jamus Kliwon Sudha menika kula suwun mboten dipun paringaken utawi kula ngambil mboten dipun paringaken upami menika. Upami pusaka menika dipun sade pinten reginipun. Panjenengan sampun kuwatir, panjenengan sampun kuatos kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu. Kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas pustaka Jamus Kliwon Sudha kemawon, kula kinten negari kula menika bandhanipun boten kekirangan. Kula tri paring dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa, sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten? Setunggal dinten setunggal dalu pinten? Kali dinten setunggal dalu pinten kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana? Menapa nyuwun dipun lintoni titian inggih menika Dwi Pangga saking negari Kamboja? Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun, nuwun sewu. Menawi paduka Gusti kula sanata ing Prabu Darma Kusuma menika mboten maringaken utawi mboten purun nyade utawi mboten sagedipun sewa ateges panjenengan mboten maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Kliwon Sudha. Dinimbang ingkang Abdi Hamsa menika wangsul dhateng negari kula, kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula kula. Sinengga kula menika nalendra ingkang mboten saged paring pengayoman dhateng kawula kula. Alung wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka Jamus Kliwon Sudha menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih nyawang dhateng krodanipun senopati negari Ngamarta. Permara remangoso myong ambrengeng kadi karunaning kasose yen aning marga memalat kum in Hamsa. Lho, menika sinten? Satrio gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti harwaku aku kadange taruna nalindra ing Ngamarta. Satrio Jodipati Raden Werkudara. Wah, lha dalem menika teng ngenawi Raden Werkudara. Waduh, waduh biyo-biyo. Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula nanging nembe menika kula ngangertosi ngenami Raden Werkudara. Wah. Wah jebul sumbut karo kondange. Satriyane giagapi teksa gojeng wok simbar jojo blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng ngabdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka Jamus Kliwon Sudha, kowe njilih marang barep kakangku Wikleru. Lho. Klentu Kleru. Klentu dipun wonten pundi? Klerune mergo sing darbe pustaka Jamus Kliwon Sudha wis saiki dudu barep. Lho. Ingkang kagungan sanes Sinuhun Prabu Darma Kusuma dudu. Wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Samun wonten seminggu menika dipun paringake kalian panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikekeke menika dados pundi? Wah, mergo barep ora iso ngopeni pustaka Jamus Kliwon Sudha. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka Jamus Kliwon Sudha, awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawake merana-merana ora payu. Dipun tawaken menika-menika mboten pajeng. Ora,
tegesipun pustaka jamus lima dalem punika badhe dipun sade. Yo, pancen arep tak dol. Reginipun pinten Ratu? Kula tri paring dawuh, kula badhe mbayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana bijis utawa duit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutiara Kencana. Ning sak suwene aku urip ana ing alam padang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan, dolanan menawa? Aku ming dol kepengen dolanan mata raja. Loro cacai. Tanggo dolanan gatek. Mata raja loro cacai. Yo. Kados raja kados kula menika. Yo. Wah, sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken tawi marekaken pustaka jamus lima kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho. Kok boten purun? Sing tak inceng lan wis dadi pareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyuwun pamuten, nyuwun dhasmuti dipun wangsuli. Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan. Yo, ingkang raka dudu sing madhep rene. Lho, nuwun sewu, sing madhep mriku mriku namung kula. Pustaka jamus lima sada ijolana matamu loro kuwi. Yen entuk tak weneke pustaka jamus lima sada. Edianane. Wah, mak teratap aku. Lah kok dadi ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Amsa. Padha karo micake karo Prabu Amsa. Iya ngono cetha, wong ngamarta ora bakal menehake pustaka jamus Miang Jimat Lima Sada. Tak menehke pustaka jamus Lima Sada canggi ngedhase Werkudara. Metu coba aja kok kan gunem keparat. Kawurahan manengker gumuruh prajurit mboten sarimbak piye kok mawut mawut mboten kanten-kantenan monggo ming dilabrak piyai siji. Lho sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Setyaki? Nggih. Aku ora weruh sing jeneng Setyaki. Lah sampean mboten tepung kok Setyaki teng jaba. Lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Ngamarta? Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-lorone ngatunggal, telune ngemor. Tegese nek Ngamarta enten apa-apa wong Ndarawati melu tanggung jawab. Nek Ndarawati enten apa-apa wong Ngamarta melu tanggung jawab. Ana tetembungan dudusan nak dudu kadang, yen utang kudu nyaur. Dudusan nak dudu kadang. Yen mati melu keling mati melu kelangan. Yen mati melu kelangan ngoten nika. Setyaki niku tiyang Ndarawati ning nek Ngamarta enten apa-apa dheweke ora mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Ning mesti tumandang karya. Prajurit sampeyan bubar. Kalah kabeh harus diaki, kalah kabeh. Mongko wonge ming cilik. Ning nek gelem tumandang wah trampile buat anak buah sampean piye ana WA lho nyambut kae kok ngurusi WA ora mating ngono iku bateni disilem sing disilet apane disilen kok disilet ora toko nun mikiro yen pancen prajurit saka Mboto Sarimbak kurang iso nyembadani wong-wong Ngamarta aku sing arep maju ngatos-atos mesti nuwun. Lho
Nuwun sewu, sampeyan ora usah dadak ketemu Raden Werkudara. Niki nek sampeyan ketemu Raden Sencaki niku mawon bebayani, niku mawon nyemelangi prajurit pirang-pirang diajari jen karo Raden Setyaki. Dirubut 5, sing 5 mudar kabeh. Dirubut 10, sing 10 gletak kabeh. Niki nek sampeyan boten ngati-ati ora ketemu Raden Werkudara, lagi ketemu Setyaki kemawon sampeyan pun almarhum. Mula kudu sing ngati-ati. Aku ora wedi, percaya mboten wedi. Ning nuwun sewu. Mboten wedi niku ora kena nggo paitan. Paitane wong perang niku trampil, cukat, trengginas, tur prayitna. Aku duwe pusaka pirang-pirang. Setyaki iso ngalahke Prabu Hamsa, luwung kukut jagate. Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arepa gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhe ning empo. Beda karo Setyaki, Setyaki niku cilik ning atos, tangane diel-diel-diel wonten ya, lara tenan. Wis rasah dileke nek pancen ngayel. Monggo nek ajeng ngrasake biyang-biyang Amarta, nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ndarawati mang bidari kok. Mikira, trajange dhewe ngopo kekuatane, Pak. Setyaki mundur. Iki kasinggihan maten ora, Bu. Mungsamu napa? Mangsaku lho Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Iki. Lah kok dadi kowe kalah? Kula dipun cokot dening Prabu Hamsa. Wah, panjenengan jajaran pancen iki sing tak goleki. Nggih, Prabu Ndarawati paring dawuh karo aku yen to Hamsa bakal ngrangket negara Ngamarta Ndarawati lan Madura. Hei, Hamsa iki ratu Madura kake bantanan legane karo iya. Kowe menungso ora tatanan kowe. Kowe menungso ora tatanan. Nggon musuhan ana negara Ngamarta kowe kanthi pawadan nyuwun ngambil pustaka Jawa Sri Wasudha mau sejatine ora lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Arep mbok pisongke marang Ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu satus arep dibekakak. Iya apa ora? Oh. Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gage Baladewa ora ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisunake marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu, Mandura, Ndarawati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen. Bandanen. Ora minggat suara paku. Kelakon tak buntu tak krincung sikil boke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkeme muni piye kowe? Bondo tanganmu kerincung sikilmu. Karep bondo karo Baladewa ya. Karep bondo karo Baladewa.
kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Prabu Baladewa. Negaraku negara Mandura kuwi aku tekan mungsu. Ora ana sing wani ngrasani marang negara Mandura. Lah kok kowe ngrasani Mandura kuwi jelek nyawang glaring jagat esming rebul. Ayo. Ayo kake. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Paning pitu wasi jala doan nembok rasa. Kake. Ayo. Sastra jendramu wanteng raju dengan jamuannya ayo untuk ngeruskan buri orang belakang mutu jang lakon mati tering kendito yang memang kadang ngodewo kadang gue dikdoyok liwat tukor. Kowe nang negara Ngandura musuh Prabu Baladewa Surapati. Kowe Surapati iki. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro Pamunan Satu Sekti. Tamake Gunung Sugruk segoro asat. Nek ning diapurmu ora bakal jam-jaman. Tak nyunyuk matamu modar. Ora mendeli. Ora mendeli. Ora mendeli Baladewa. Jleh nyawang karo Baladewa. Yo manuk guwek ngene kok. Pamer. Musuh bola dewa entuk musuh kita kadani. Balekke. Pamer. Areng ngrangket negara Mandura. Manusia macam apa itu? Jer babah depani lemah. Tutuk ngorok kaya kawah sirna margalayu sang Prabu Angsa. Nalika semanten saperangan prajurit sigra muncul atur kan kengrayu Prabu Dimboko lumajar sang Prabu Dimboko ngelumpati yang kengroko Prabu Angsa kalau yang jagad kawar yang Pura Dewa dupi lumpatan dan yang Prabu Dimboko krik ah kaya wungu soko nindro eh ayo tani ayo wong amarto wong mlaku ditinggal cengle. Wong sireh kowe. Lho iki. Iki kok kaya Hamsa. Wah, ning pipine ana andeng-andenge gedhe banget. Kita iki saudara kembar. Iya, iya. Sedulur kembare Hamsa mbok menawa lho. Mbok menawa ya modar kowe. Nusul Kakang Wayo kowe. Surak Surawadya balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa Balat. Ayo tangi yai. Yeah.
Aduh mati ya. Kakang Hamsoh mati aku. Aduh Yayi Dimboko piye? Kanane awake dhewe piye? Dicekel Raden Werkudara kiwa tengen. Wah. Ora bakal gak gawe macak. Tuku bondasmu pecah kowe. Mati bareng. Aduh mati. Sapa sing mati ni? Aku. Loh. Aku sing mati ni. Kowe sing mati ni? Yo. Wah, apik ngono kuwi. Yo apik. Apik yo. Wah, ora sawang sulan. Menungso ora tatanan baru-baru jajalan. Kowe nyias karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nyilani karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe mantran nabung oleh pembaratan kowe mati ni mungsuhku. Apa mbak aku kalah karo Hamsa karo Dimboko yo. Werkudara. Kowe anggapmu dumeke saiki wis digdaya. Iya. Dumeke saiki wis sampuh. Dumeke saiki kowe wis pinter. Kowe nyias karo Kadang Putuwa. Kowe nyias karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbak anggap aku kalah karo Hamsa Ngardimbaka? Lah kok dadi kowe nerabung tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa. Dipresani biayi semene akeh. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa Ngardimbaka. Aku ora Jak omong minggat bae. Aku lek carane ngene iki aku ora trimo. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja dienggo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Dimboko terus kowe nabung jalan. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe ora urip pasurane wong grang ora bakal yang selawas urip. Werkudara aku romo ki rungono aja mlaku aku e. Aku ki rungono. Aku ora trimo perkara iki. Kowe njajal karo aku iya. Kowe nyoba karo aku. Ayo gage sakin arep karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon, iya. Dawuh menapa? Dawuh menapa? Dawuh menapa rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon, iya. Kowe sing ngakon Werkudara kon nabung musuhku, iya. Inggih. Lah ra tenan to. Kowe iki nek ora ngisin jeneng aku ngopo to, Kresna? Kowe nek ora ngisin jeneng Baladewa iki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki Kadang Putuwa. Ning pendak-pendak kowe mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimboko terus kongonan Werkudara mateni Hamsa Dimboko? Ngono apa piye? Kula sangsaing katebian kok Prabu menika sampun kesayangan. Kesayangan sing ngono to. Aku ora sayang. Aku ora wedi karo Hamsa karo Dimboko. Aku ora wedi. Inggih. Kula pitados. Ning mun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wo. Muni pe cangkemmu ngene kowe. Wis to, wis to. Kowe iki meneng, iki perkaraku sing ngurus aku. Dadak omong barang kowe to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek, kosek, kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nek ngene wae. Mulai kae ra trimo dugangane. Trimo, trimo. Kok ora putri mah? Rungaruan. Oh. Sakmenika kula nyuwun pirsa. Taun napa? Koko Prabu menika anggenipun tumandang menika ngginakaken nokol mboten ginakaken akal. Lho, sebabe menapa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan aku rusak langsung mejahi Hamsa, mejahi Dimboko. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimboko urip. Pendak-pendak Dimboko mati dilumpati Hamsa diimbakane urip. Ra ngaten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe saya, dangu-dangu badhe kalah. Neng nyatane aku ora kalah. Ngeyel. Wah. Wong sombong, wong umuk ngono.
goblok ora ngakoni le goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werku Dara, wis to. Kowe iki rasa melu omongan. Soale kandhane ora? So, meneng. Wong ngri omong titenono iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika wis ripun ratu menika pejahipun sareng ning kula antosi dangu kok Prabu mboten mejahi Dimbaka kalian Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werku Dara. Mboten kok mboten badhe ngembi dateng jengan dika, mboten badhe ngilani dateng jengan kok Prabu ning Werku Dara menika namung rencangi supados enggal. Cekat-ceket rampung ing perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketika padhang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning rayo jaluk paliraing pun Kakang Sik. Ketemu karo Baladewa, Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok. Aku mesti menehi palilah. Ning kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak mbotohi Baladewa. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah. Ngarep mateni yen dadak ijin. Butuhe dipateni ra is rampung. Ning Siadi ngilani dadane pun Kakang. Wah, ora diniat ning pun Kakang rumoso dikilani. Wah, njaluk ngapura. Nek men njaluk ngapura kuwi gampang. Ning sumene aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya, nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ra ora penak to. Wong njaluki ngapura ya percikamu werna-werna. Aku to elingke yo nek ora lali, wangsulan wae kepenak. Ning kudune Siadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerak. Loh, lah kok iki kok wong gereng kok ora iso mikir? Ora iso mikir ngono apa? Ora njaluk palira ing pun Kakang. Apa wong ora njaluk njaluk palira? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono, arep ngopo-ngopo sakarepmu. Kakang Prabu monggo badhe gelut Werku Dara monggo. Nek wis ora kepodo nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Ngejel kandhane. Nar muring-muringo wis sakarepmu aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora. Wah, lah kok dadi kaya ngene kahanane. Werku Dara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Yo, ora bakal tak baleni. Werku Dara. Nggih. Kok Prabu lak turu nggawon nang Gari Ngamarta? Yo. Arjuna wonten paring dawuh. Werku Dara karo aku. Mung. Nggo Kok Prabu ku lho dherekaken. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta oh
Werkudara. Iya. Arjuna wonten paring adab. Kowe tak kandhani ya apa to sababe denipun Kakang nuding kelawan Nalindra Giri Bajra Prabu Jarasandha ingkang mantes minangka dadi tumbal lumadining sesaji Raja Suya ingkang bakal diadani ing negara Ngamarta. Dasari Kresna Kakang apa? Merga Prabu Jarasandha kuwi pancen menungsa sing wis ora iso dikandhani ratu ingkang wis wegah nampa wewarah nampi pitutur becik. Orang ketang sedih lopon Kakang tak gancarake asal mulane Prabu Jarasandha. Yo. Mula dheweke dina iki bakal nganakake sesaji ludra. Kanthi cara munjukake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra diwaning Angkara sarana Mbekakak ratu cacah 100 bakal disembelih ana ing alun-alun negara ing Giri Bajra. Wah. Krungu tembung kaya ngono wae. Aku wis rumangsa miris. Kan kowe ngerti ya? Jarasandha kuwi satemene ora menungsa lumrah. Ora menungsa lumrah sebab apa? Kuwi anake Prabu Bryadrata. Prabu Bryadrata kuwi biyen duwe garwa loro arane Retnadi lan Retnadati. Nalika semana Prabu Bryadrata kuwi ora kagungan putra. Tumule panjenengane nglakoni tapa brata pinaringan pelem pertangga jiwa dening para dewa. Tumuli pelem mau diparo dadi loro. Yo. Didahar garwane loro kabeh. Pikantuk berkahing Hyang Mahanasa garwa loro nggerbini bebarengan. Nanging bareng tekan laing jabang bayi merga saka dayaning pelem pertangga jiwa ingkang ngamung separo-separo. Lahire jejabang mau ya ora wutuh. Wujudnya separuh-separuh bangkean munggah lan bangkean mudun. Wah, bayi ini ora wutuh. Tumuli saka wiranging Prabu Bryadrata bayi mau dibuang ning alas. Nalika semana dikira tekaning pati nanging jebul diopeni karo wong wadon alasan. Arane Mban Jara, bayi ingkang separuh-separuh mau tumuli digathokake kalau ning jagad gaweaning para dewa. Bayi ingkang separuh-separuh digathokake mau wutuh dadi menungsa ya mung wujude slewah tumuli diparingi tetenger Joko Slewah nganti tekan dewasane gandeng kuwi dianggep anak dening Nyai Jara tumuli diparingi tetenger Jarasandha sawise diwenehi ngerti entos jatine kuwi putrane Prabu Bryadrata Retnadi lan Retnadati Jarasandha ngamuk ning Giri Bajra. Bapakne dipateni, ibune loro dipateni kabeh. Malah bapakne dikuliti utawa dibeset kulite, didadekke tambur, didokok ana ing Gunung Titiyaka, ya Gunung Setyaka. Ing dadi betenging negara ing Giri Bajra. Mula pendak-pendak ana mungsa ing bakal nekani negara ing Giri Bajra, tambur ing mapan ana ing Gunung Titiyaka mau muni dhewe. Dadi tengara tumraping Prabu Jarasandha yen to negara Giri Bajra bakal ketekan mungsuh. Nanging sejatine tambur mau ora menehi tandha marang Prabu Jarasandha, mung tambur mau sambat karo wong kang liwat papan kono supaya disuwargake. Wah, dudu menungsa Jarasandha. Pantes lamun dadi intiping neraka jahanam. Gage, aku terno ning Giri Bajra. Tak sawange kaya ngapa wujuding Jarasandha Werkudara. Kresna kakang apa? Arjuna kula wonten paring adaw. Nadyan katone gampang mlebu negara Giri Bajra nanging akeh laku sandi ingkang mbebayani. Yo. Mula sadurunge mrapta negara Giri Bajra luwih prayoga namun Arjuna kula wonten paring adaw ayo bebarengan nganti kawan Kakang Semar saat majane. Sabab nadyan kuwi ponokawan gedhe tenan itu paping para Pandhawa. Mistaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Werkudara Janaka kuwi aja adat karo pun Kakang. Yo. Ayo manjing ning Karang Kadempel luwih dhisik. Wah, ayo tak derekake Kresna Kakangku. Oh,
wonten ing Taman Negari ing Giri Bodro. Nenggih menika to warnane garwaning Sang Prabu Jarasandha. Ingkang wewangi Sang Dyah Ayu Rantam Sari. Lajeng sawetawis menika dadi garwaning Sang Prabu Jarasandha. Parandene jroning batos anggung nenutuh diri krana sampun kabunda dening panguwasing Sang Prabu Jarasandha ing batos Sang Dewi Rantam Sari mboten anggadhahi raos tresna lawan Narindra ing Giri Bodro. Mila tumulyan dawahaken prasapa sinten ingkang saged angluaraken penandhanging Sang Dyah Ayu Rantam Sari menawi kakung badhe dipun suwitani menawi putri badhe minangka dados sumitranipun Sang Dewi Rantam Sari. Dadak sakleng mangke kapireng dening Sang Arjuna ing Membarsi Suparto sigra manjing telenging Taman Sari Sang Janaka wau. Pindang lo dunia di mawaing tawang tawang namun semua menikah kados dini water satu ngilik Brahmana Muda ini melepet wonton yang nama negari yang gini Bodro penembahan menyenangkan yang sinten namun saya Gusti Ayu menawi paduka tangguh dateng jasad kulo nami kulo pun Resi Suparto batobat Resi Suparto kasinggian mekaten ingin wingking sinten napa inggih Brahmana? Inggih Sang Dewi kula pun Resi Suparno. Suparno kan Suparno. Inggih ingin wingking kula pun Resi Suparmin. Ingin Supar kabeh ya Gong. Suramu nih Bagong. Oh iya lali ya Adi Suparmin. Nggih, Kakang Suparno. Pun menapa Raden penemban di paduka rawuh wonten ing taman? Mireng dhateng sumpahipun Sang Gusti Ayu. Sampun kula mirengaken bilih sinten ingkang saged ngluwaraken penandhangipun Gusti Ayu. Menawi kakung badhe winadosan, menawi putri badhe kaangkat minangka dados kadang. Nyuwun pangapunten. Panjenengan menika ketingalipun sampun kebak ing kabagyan lahir lan batos winengkon Alindra ingkang sugih bondo bandu nanging menapa Gusti Ayu ngopo mesti mangan kewan mesti klebon kewan lambeku ing menapa paduka tumunten dawahaken prasapa ing kados mekaten. Raden Premban. Mugi dados ing kawuningan Premban estunipun kula menika mboten. Bombong tawin atmana kula menika mboten remen. Kula winengku dening Prabu Jarasandha. Krana nalika semanten nalika badhe mengku garwa kaliyan ingkang abdi pun Rantam Sari menawi tiyang sepuh kula mboten maringaken kula winengku garwa dening Prabu Jarasandha bari dipun pejahi tumunten kula pasrah bongkokan Prabu Jarasandha. Mila
mboten maneh menawi dumugi dinten sak mangke menika manah kula mboten remen manah kula mboten sarujuk kaliyan menapa ing ngampantening ing ngrayipun Rantam Sari tumunten kula ndhawaken prasapa sinten ing saged ngluwaraken perandang kula menika mangke menawi kakung badhe kula suwitani menawi putri badhe kula angkat dados kadang sumitranipun ingkang abdi pun Dewi Rantam Sari Perembahan Gunjang Ganjing Langit Kelap-lap Watun Lur Kinsang Ing Risang Mawe Gandrung Ing Upami kula ingkang saged ngluwaraken panandhangipun Gusti Ayu menapa sakenipun panjenengan saged leladi dhateng kula Mun sampun panembahan panjenengan menika pandhita. Mesthinipun sampun sumingkir dhateng kawontenan kados mekaten menika kenging menapa tuwuhipun paduka paring dawuh ing mekaten. Amargi jatosipun kula menika sanes pandhita. Atuh Pak, panjenengan sinten? Kula pun pamadya Pandhawa Raden Janaka Gusti Ayu. Boten nginten babar pisan bilih patuko menika Raden Janaka batobat Raden kula nyuwun dipun luaraken saking penandhang kula kula nyuwun dipun luari saking cengkeremanipun Prabu Jara Sandha margi kula nadyan dipun mengkugar wonten nanging kula menika boten remen kula menika boten rumaos kebak ing kabagyan gesang kula sumandhing Prabu Jara Sandha Raden Dewi Rantam Sari aku ingkang bakal ngluwari kowe saka pakunjaraning Prabu Jara Sandha. Jebul Dewi Rantam Sari iki ora tresna karo Prabu Jara Sandha. Ngerti tek panjenengane nibakake sumpah ingkang kaya mengkono, nek aku meneng wae bakal nampa duka. Nek aku matur aku ya mesti bakal keluputan kalah cacak menang cacak. Nuwun sewu Gusti Ayu, kula wadul kalian kang garwa sinuwun Prabu Jara Sandha. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketop lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyadi Jayasena wonten dawuh Rama wah wis nganti persasat kaya wonten isi leming palawa gabus kumambang ing sila kresna paman Wamsa Arudimbaka ngene tak utus supaya ngunjara ratu cacah 100 ing wigati bakal nggonipun romonganake saji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra ing wis paring penguripan lawan ramamu Jara Sandha lha kok dadi nganti tekan dina iki ora ana kabar kawusanane Nun mampunten Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Upami dipun parengaken kula munjuk atur menapa kula dipun parengaken munjuk Sumaduka Sanata, anakku cah bagus wae arep matur apa? Mumpung dereng kelajeng
lan mumpung derek dipun leksanani menapa ing dados gegayuhanipun Kanjeng Rama menika kula atur nyupet dumugi semanten kemawon dasar mopo matur ngono menapa paduka Kanjeng Rama mboten melas dateng sedaya para narindra ing sampun panjenengan rangket nanti dipun pendhakan wonten pakunjaran narindra narindra menika mboten lepat narindra narindra menika mboten ngertos dateng kentrang kimpuling lampan tumuli kedah dados banten krono anggen paduka badhe ngawontenaken sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra Rama menawi paduka tindakan menika nyata nalisir saking anggrang-gring kautaman nalisir saking anggrang-gring panembah ingkang sayektos menawi paduka Kanjeng Rama menika badhe ngucapaken syukur dhateng panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat boten kalian Sang Hyang Bathara Ludra ingkang saknyata menika dewaning angkara ingkang sak mangke namung badhe dados jaran anggen paduka Kanjeng Rama ngraosaken sengsara donya dumugi ning akhir lha ingkang saking menika Rama monggo mumpung tasih padhang rembulanipun tasih jembar kalanganipun kula aturi ngemuti dhateng jengantiku Kanjeng Rama lan ngemuti dhateng kula warga ing Giri Bodro sampun ngantos kasempyok ing dedusanipun paduka Kanjeng Rama ingkang saestu kelintu angin paduka nindakaken darmaning gesang menika setan we trayoli binatang bangsat bayi mejang karo wong gerak ngerti apa kowe ngerti apa kowe koyo ngene kanan lak gecek nalika kowe isih bayi kowe ora tak menangake ngandani karo wong gerak kowe ora usah dadak tutur-tutur karo cara sando melek mripatmu Jayadsena mbahmu wae bapakku dhewe tak pating tak beset kulite aja meneh mek kowe cindhel abang ora minggat tak kepruk wak jampar pecah dasmu kowe Jayadsena Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelap adon lir kinjang ing risang mawe gandrung nuwun sewu sinuwun mugi andhatesna ing ngawuningan kula ingkang sowan ban inggih are ngopo nunjuk atur ngersa paduka Sang Nata bilih taman wonten ing Maling Aguna lho Maling Aguna apa sing dicolong yen sing dicolong Mas Pici Sraja Brana yen perlu tambah ana aja mung sithik ngene nyolong bondo donya Giri Bodro ora bakal entek mboten wujuding Mas Pici Sraja Brana ingkang dipun cidra lah nanging garwa paduka Dewi Rantam Sari ingkang ginebang dhateng satunggiling Brahmana muda sinuwun lho Rantam Sari kasinggih biasa Kanjeng Langit kelap-kelap lir kinjang ing risang mawe gandrung wiradala aku ketemu pendhita telu cacahe sandhangane sandhangan brahmana wis apa nuwun sewu sinuwun yen to aku cumalena tanpa dipanilaing Sang Nata Prabu Jarasandha aku mlebu jroning negara ing Giri Bodro yo ora dadi ngopo ya senajan aku disebut wana Indra Wengis, aku
aku disebut Narindra ingkang watak angkara budi jandala nanging aku tresna karo para brahmana. Ora ana para brahmana tak keparengake mapan ana ing negara Giribajra sak merdekaning atine. Sinuwun. Pratakone ing mapan kene mung kepengin bakal munjuk atur babakan pralampita pasupena ingkang wis ndak lakoni. Lho. Kusik kowe sapa? Aku Padmanaba sing gedhe. Aku Balawa. Sing bagus sapa? Aku Suparto. Pralampita apa? Jroning impen aku nyumuru pirca ing ngembane kaya nata ing Giribajra. Paduka sinuwun Prabu Jara Sandha. Nanging emane reca mau mestakane saka emas, awake saka perak. Nah iki lha kok jebul. Sikil loro-lorone saka lempung. Lho. Sirahe saka emas, awake saka perak. Sikile loro saka lempung. Iya. Tegese apa? Tegese sinuwun supaya indang eling marang purbaning Wang Mahanasa. Sirep penangkara murkamu tekan semene mergo nadyan kowe kuwi kebegan derajat pangkat kanthi pralampita mestakane wujude emas. Panjenengan digdaya kliwat ukur kanthi pralampita awake wujud perak. Nanging ngerti ya, sikilmu wujud lempung kuwi tegese ora suwe meneh kowe bakal rubuh ana ing negara Giribajra sinuwun. Rubuh-rubuh piye? Wong sing iso menang karo Jara Sandha. Ora ana wong kang bisa ngrubuhake marang ngadeke Narindra ing Giribajra Prabu Jara Sandha. Lah kok kowe dadi wani ngucap kaya mengono kuwi janjane kowe pendhita apa sapa aku tak takon. Lek nomor ripatmu gatekno gobokmu. Ana sing bakal iso ngadili marang kowe. Ya kuwi Nata Ndarawati Prabu Kresna, iki adiku Werkudara, iki adiku Janaka ingkang wis prapta ning mapan kene. Ing wigati bakal ngadili marang angkara murkamu sinuwun. Wah, dalah. Cecak nguntal cagak. Jebol gayuh wulan mutung itung lintang mangke kelakone jebak burung iki. Ora usah dadak kakang gunem tanpa guna yo. Saiki gandeng aku cacahe ana telu kowe mung ijin. Aja dikira Nata Ndarawati iki ora dewa tak satriya. Kowe ndak keparengake milih sapa tanding yudhamu? Yen kowe tak remet dadi kelalar. Adimu sing bagus kowe tak sabetke ana ing berbatan sumur kuandane. Sing gedhe Werkudara kowe ditantang. Ayo golek nggon sing jembar. Wah! Arep karo Prabu Jara Sandha kowe mlebu negara ing Giribajra metu mburi. Kowe mrobos bethek kowe bangsat. Wah. Jara Sandha. Mumpung durung tekaning pati kowe linga Purwadasina. Baliya marang dalan sing bener rasa dadak mejang aku. Balekno nyawaku aja tok baleke dalanku. Jasmu. Thank you.
Mawi kuku poncono kok. Ngel babah depani Bantul Sang Prabu Jala Sandha. Eling-eling nalika semanten kena lara lubuting pati paribasane. Tatu ingkang sekawit medal raipun saya suwe dadi waluya nirwa tumajati dadi pamulya mangga pangudas marani dia. Ayo ora iso mati mergo ngono. Kudoro. Iye. Bingung kowe. Wah. Tak tujah nganggo Poncanaka loro. Maune mati urip meneh. Kainadyan mbok poteng-poteng ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Lah kowe iki senengane ora gatekke kok. Maune laire rak separo-separo. Tumuli digathok karo Mbanjara. Iya toh? Iya. Banggaan munggah ro banggaan medun mulo kae ning nganggo stagen nak nganti tekan nggon dodo.
mongko ditretes sinten kae janjane nutupi karo kelingkiane. Coba to Kuku Pancanaka kuwi tujahno ning pas pusering Prabu Jarasandha blereken mubeng nek tugel awake rak mati jar. Kaya penjaga gawang PSMS iki ngopo ora gendangan ngalur ngidul ngus ngus napase. Iya Petruk nggih kapokmu kapan wah tugel tel awake mati Petruk mati sinuwun. Lho sapa yang mlayu-mlayu pundi kae wong lari pagi ngonten kok ora edan kae lho ana sing mlayu-mlayu tekan kene ha mboten ngerti kula ya radong kok. Sapa iki kula pun jayaji no sinun. Lho kowe sapa? Kula putranipun Prabu Jarasandha. Eh lah, kowe arep murino? Mboten. Lah ngopo ora murino? Nyuwun pamunten. Kula menika istunipun mboten cocok tuwin mboten matuk kalian lekasipun Kanjeng Rama. Nalika semanten kula ngemutaken parantri malah dipun tundung kesah. Samangke kula matur nuwun sinuwun dene patuko sampun saged ngemutaken dhateng Kanjeng Rama nadyan Kanjeng Rama kedah sedo. Nyatanipun mbok menawi sampun kudrating jawata kedah kados mekaten. Lah terus kula pasrah bongkokan. Aku ora bakal ngukup negara Giri Bajra. Giri Bajra tak paringake marang kowe kowe dadi ratu jejuluk Prabu Jayadsena ning eling. Giri Bajra ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mriki istakan dawuh. Ratu 97 ing padha di Kunjara Uwalana aturana tindak ning negara Ngamarta. Padha nekseni lumadring sajrajasaya senika ngestaken dawuh sinuwun. Aglar pandan moncar
dinon lir kegonang sumsara tetan padang kasoran bacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga iladal Budi Prabu wonten dawuh Kanjeng Hyang wis rampit syarat slono nggone putu-putuku Pandhawa bakal ngadani Sajiraja Suya Brahmana cacah pitu ing dumadi saka sumitraning Dewa Brata kabeh wis samato ing gati sawijining diri wulu wektu negara ngamarta wujuding pola kependhem pola kesimpar pola gumantung kabeh uga wis cumawis ratu sewu negara utawa ratu satus ingkang bakal neksani lumadining Sajiraja Suya kanthi penggalih lila lahir batin kabeh uga wis cumawis lan Kresna putuku Indrawati uga wis paring dawuh yen to keganjeling sesaji kurban tanono liya kejamung nalindra ing giri bojo Prabu Jarasandha nggih sawise Sajiraja Suya wis linakonan kanthi tuntas lan wis tinampa dening panguwasaning para dewa apa to sababe dene para Pandhawa bisa nganakake Sajiraja Suya iki mau tanono liya kejaba amung saka campur astane nalindring Darawati ya kuwi putu Prabu Sri Bathara Kresna kula ning pawiwahan iki gandheng disekseni dening akeng para nalindra Wonyang Wirata bakal ndapuk ratu agung ingkang pancen bisa paring pengayoman marang jagat tanono liya kejaba mung putuku ing Darawati ya kuwi putu Prabu Kresna ing bakal ndak dapuk minangka dadi nalindra agung ana ing jagat iki Puntadewa saya bukan jeng yang sampun ingkang kula badhe anduwa dhateng warung Madya Kanjeng Hyang nanging tasih kathah nalindra nalindra ingkang langkung pantes tinimbang ingkang wayah Indrawati menapa mboten kesanget ing atasipun kula menika nalindra wingi sonten tentu menten Madya Kanjeng Hyang andhapuk ingkang wayah menika dados nalindra agung menika mangke badhe kathah ingkang badhe nggadahi raos meri dhateng ingkang wayah Indrawati ora Kresna aku matur kaya mengkene mau wis tak sekseke dening para nalindra. Dene yen pancen ana nalindra ingkang ora trima lan ora cocok sarta ora mathuk lan pengedikaning Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati, ndak suwun aja grenengane ning mburi nanging tak kaparangke maju dasare apa lan karepe piye. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk guntur ketup ing nun sewu sinipun dipun tepangaken kula menika nalindring cedhi pati nami kula pun Prabu Supala kula marjanipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Supalageni lan kula wonten ing mriki kula wantun majeng amargi sampun wonten panilaipun nata ing Wirata Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsumati anggenipun paring purba wasisa dhateng sinten kemawon nalindra ingkang boten sarujuk lan boten mathuk menawi nalindra Darawati ngajeng menengaken mulo dados ratu agung lha nun mapunten Blaka Suta blakutang terus terang kula ingkang boten mathuk kula ingkang boten sarujuk dasar kula namung setunggal nalindra agung menika nalindra ingkang sampun dipun buktekaken lahir lan batosipun sentosa tegesipun ya lahir ya batine menika sentosa lahir menika ratu sing pancen ora jireh getih wedi mati tegese wani manjing ana ing peperangan adu dodo nyododo didodo kasantosaning batos pancen limpat ing kawruh wegi ing samukawis lho nun sewu nek sing didadekke ratu Prabu Kresna menika ratu agung menika dereng pas. Mergi Kresna menika kekiyatanipun namung dumunung wonten ing batos ning bab kekiyatan lair sedaya dereng nate priksa ratu Darawati menika wantun majeng wonten ing pabaratan niku ratu jireh. Niku ratu licik.
pendak-pendak dheweke duwe kegayuhan sing gualing-aling para Pandhawa. Pendak-pendak dheweke duwe niat sing gualing-aling para Pandhawa, ora wani ngungalke dadane dhewe. Terus saniki kula nyuwun sewu. Nek ratu kaya ngono kuwi sing agung apane kula badhe nyuwun pirsa. Ratu Ndarawati menika mboten agung, mboten ageng, menika namung ratu cilik. Menika namung ratu limrah. Tasih kathah Nalendra ingkang mantos menika dados Nalendra agung ing jagat menika kados to. Kadang kula Nalendra Sutra Prabu Duryudana menika langkung sae, langkung pas tinimbang Ratu Ndarawati. Samenika agengipun wonten pundi? Wong nyatane kula sampun matur, ratu licik, ratu sing ora wani adu arep karo mungsuhe, ora wani ngalahke dodho. Upama ana peperangan sing dijoki Pandhawa, upama ana gegeran sing dijoki Pandhawa, terus kula nyuwun pamunten. Nek jagat niku sing ngayomi ratu kaya Kresna meniku lek arep tentrem sok kapan kula tanyuan nyuwun pirsa. Kresna sinayang manggulung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira Kanjeng Eyang, nyuwun pamunten. Kula badhe mangsuli dhateng aturipun supala menika Kresna. Sing sabar lungger utu aja kebranang ing penggalih inggih kula sampun mangertos supala aku ngerti yen to kuwi sejatine wiwit cilik biyen ora seneng karo aku lan kowe tansah nandur rasa gedhe marang Ratu Ndarawati aku wis ngerti nang kowe ngerti ya kowe tak critani ya supaya yen kowe ora ngerti upama kowe durung tau diceritani dening wong tuamu aku ingkang mblabari crita ngerti nalika kowe biyen dilairake kuwi ora butuh wujud menungso meripatmu telu tanganmu papat nganti gawe susahing sang paman Prabu Supalakni tumuli nalika semono aku jagong lawan Rama Prabu Basudewa lah kok kaelokane ing jagat gayane para dewa kanthi ora sengaja nalika kowe tak pangku mergo aku welas nyawang meripatmu telu tanganmu papat tumuli bareng tak pangku meripatmu bali dadi loro tanganmu bali dadi loro kowe dadi menungso lumrah monggo Maman Prabu Supalakni paling dawuh sapa sing iso gawe sarta ngruwat nandange anakku Supala pati uripe tak pasrahke marang wong kang iso ngruwat marang penandange anakku Supala monggo wis kebanjut kawiyos pengendikaning wong antuamu mula satemene sing duwe pati uripe ing Supala kuwi Kresna nanging gandeng aku tresna karo kowe aku matur karo paman wong tuamu Paman Prabu Supalakni paman kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmejinipun menawi setunggal Supala mboten damel wirang dhateng Ratu Ndarawati menika langkung kaping 100 utawi mboten damel wirangipun Ratu Ndarawati menika wonten ngajenganipun tiyang ingkang langkung saking 100 kula tasih paring pangapunten nanging gandeng dina iki kowe wis nino marang Ratu Ndarawati mongko etung aku wis luwih saka 100 dene ingkang ngangka loro kowe nino marang Ratu Ndarawati ana ngarepe wong kang luwih saka 100 mula ora ana ingkang wajib ngruwat marang pati uripmu aja bawang Ratu Ndarawati tampan ana senjata cakra tugel gulumu ayo Kresna lha kok dadi malah gawe banten nun sewu kula mboten damel banten angmune ndaken dhateng dawing Wang Mahanasa jernyatanipun pejaksanipun supaya menika nastanipun Ratu Ndarawati Kanjeng Eyang weh lha dalaya lah terus piye? Kanan kaya meniki piye? Perkudara. Nggih. Kowe nendi Dimas? Yo, aku neng kene. Mara titip priksanan yen ana ratu ingkang padha clingak-clinguk. Sajake kuwatir kalan patine Supala cetha kuwi ento. Rowange Supala Sikirna. Yo, wis tak kedhawu. Anginipun derekaken anak Prabu Supala
Anak Prabu Sumbala sampun pejah. Lho. Pejah? Iya. Yai Prabu Sumbala dipun pejahi dening Nata Ndarawati. Mbah sak mangke anggenipun ingkang rayi mapan wonten negari Ngamarta. Sami-sami kembul Gujana Ndrawina kula menika kewirangan. Kula nglampahi suwiji-wijing damel sasra wirang manah kula. Contonipun kula kinten menawi jlambrah kula idak jebul blumbang kula kecemplung blumbang. Jengengesan. Kula niku isin. Ngajeng menika kula kinten menawi boten wonten kacanipun gedhah saka beninge kaca. Kula kinten nek ora ana kacane kula liwat mriku jedhir. Buatu kula nabrak kaca. Ayo tontonane wong sepirang-pirang. Iya, jan, jan. Sin. Anten lho wiyaga sing nabrak kaca. Isin, isin, ge. Jeng maling enten kon Bali. Kaya ora tau weruh kaca, man. Wonten dawuh. Kula meri kalian kaendhanipun negari Mendraprasta. Mangsa kala kula ingkang badhe ngrebat lan dawuh wonten asta paduka. Carane pripun? Benjang dipun padosi nggih. Nggih. Astina karo Adyabala Cedhi Pati dampiak-dampiak. Wah, entek-enteke tenaga sipate mbarat. Nggih. Lha jane kepengin enter lakon sing ora ana perange. Wah, aja ngono nggih. Ndara-ndara kula Pandhawa pun sakasembadan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Yo. Melu suka-suka parisuka Pandhawanipun syukur kersaning Gusti sampun kasembadan. Mugi-mugi tansah kinayoman katentreman karukunan kebagas kewarasan kabagyan lan nampa berkahing Gwang Wahanasa Yuwana nering sambikala wiwit enjang-enjang menika ngantos satrosipun Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang tanggap marsa inggih menika pamulangan sanata dharma menika Ndara. Ya Semar. Oh,
ora bakal mepangi karep kita. Yo, ngaturke panuwun. Arimbi, kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih, Pangeran, sembah kula ingkang tansah miring dateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jaguning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kosek ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang, kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dateng pun permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora usah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak temuke. Yo yo wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ing badhe ngetutaken dateng pun permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Ada melu ki sakarmu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah rak tenan to. Kula dhewe barang ya melu. Ih kula tak nderek. Menawi permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah ya wis sakarmu. Kalian sencaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen mancan kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sebab permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh sing bakal dadi srana. Patine kasih pumantra lan naga pracana. Toto akeh ku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Punta Dewa Kresna, Bala Dewa. Ulun kondur dhisik ana ing kayangan bareng kalian permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih, pukulun ngestaken dawuh. Inggih, pukulun ngestaken dawuh. Ih, pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya Permadi mongko aku sumusul kawan sira yayi. Ya Permadi kok aku ya susul karo Sri Jadi. Wes karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ing nderekake Jengkari Trodo kakekku. Werkudara Kresna kakangku. Dina samengko gandheng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi, sadurunge budhal marang kayuwangan, apa ora luwe prayoga lamun sira yayang udang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngestake dawuh.
mengko aku tak ngudang karo anakku tetuku ora kitang sedilo. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ana ing Kayuwangan. Iya iya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werku doro iya. Ya, werku doro. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedilo. Baru kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak kanthi manjing ana ing sasana Pambujanan. Kebulondrowino suko suko pari suko dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati Dimas Werkudara iya kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana Pambujanan Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Siadi iya Werkudara pun kakang ya mungkari manut bungkek wonten dawuh kakang Mas Babar pisan budal nungah padha sebo. Pun kakang nedya manjing telah ing kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara sa manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten dherekaken ingkang raka Nalindring Amarta, Nalindring Durawati tuwin Nalindring Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang amondong jabang tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa, kaya jejengkaran tindak ing Sang Werkudara wau. Paripurna Sang Nata. Sawengko kapiar Sudah.
dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu Mantra. Nganti dewa tutup kori selo matangkep. Mergo wedi karo wadya bala ngiling ngayaga. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori selo matangkep. Jolong. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudipyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning dunya. Monggo prasetyane ngadiku nadyan dewa golek jago gak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsu titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya, kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, kok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4-5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis apal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnakke Patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemak ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Tega Komanan teng Plethot ngenten iki. Niku Raden Permadi. Niku digdaya kliwat tukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados, sampean mboten wedi. Ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakali uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku sing bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Poncanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Ha iya. Kuku Poncanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Kuwi ku jenenge Kuku Poncanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukita Sari. Gadhane niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gedhe padha wonge. Ora kaya sampeyan. Wonge gedhe kok gadhane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa, wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara, sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. Iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantet. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus menyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jiagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude mung kaya gir becak. Ning tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho.
ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan ditiwanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawa ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Jaluk diungkuli Sekar Wijayakusuma ben urip melih. Mboten sadadak anggo pil. Lho, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengkowe kuwi sing salah tampa. Sekar Wijayakusuma, Sekar Wijayakusuma. Niku pusakaning Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora diadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki keprukke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugrok segara asa. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok Nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling ngayakon samapta ing gati sawi geing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Tutut lamun gak tututan
lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo Purnanggono magawi ogelairo wang-wang Bung Arantak-arantak laku ning Purwadya Bala Munggah gunung Himalaya Mapanane ngrepat kepanasan Wadya Bala saka negari Ndarawati Srayaning dewa Pengapiting Raden Permadi ya kadhangku suwuk tuwa Ingkang bakal ngundurake Wadya Bala saka Ngilingaya Walah dalah Pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeroyo marang sanggyaning para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar para nyata. Hayo kowe baliyo sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Suprabo kondo karo ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayuwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning para wadya bala Ngilingaya gelem bali marang Ngilingaya. Ya ing giling wesi waton boyong Dewara Suprabo yen ora diparingake dening para dewa rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung yen ngono kudu tak undurke sarana peksa lho wani harau sing tawedeni awakmu ora minggat karo aku tak tebak jatawane marganing patimu sing olena prabdeng lalis Thank you.
sopo Setyaki sopo Kunjoro Yaksaya kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi gendheramu aku sing bakal ngusasik wadya bal wah gagelak limpam wah aduh ah Kaya baca nak kaya wayo, kaca kapur jika cila kapur sini. Iki omong oboi, kowe sopo kas? Kaca baca cila kapur tesis kapur yo, kaca kapur tesis cawa. Takon karo aku, kebagi. Kowe takon ora, gak. Lagu yang mau ngobo. Apa kaya apa kat kacau lah baju. Hai kabar dia kaya. Ada kaya. Ada kaya. Ada kaya. Nulis. Ya. Amuk suruh meroto. Jauh meroto imbang yang bodoh-bodoh. Wukuh ini sumbar toh. Apa kaya ini? Oke deh. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalah ke aku boyongan. Dewi Wara Suprabo gegebe kudune iki piye ngono kok gegebe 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 kabacara ayo apa kasih gegebe ada ayo ye ga ge ge ga gegebe goblok goblok ini mati ya mati ya kok ayo terus gak bagai naga, pekoi, hahaha, belum orang tension lagi mundur, orang gelem ngadepi karo menungso iki, agama, ikat dia bagai aja mana, gak bagai naga, ayo, aku Patih Pragoto, ngejak bilang dino tak ladeni, wah kawatir mah, kita masih akan dapat. Wayo. Piye karemu? Dewe sing kabar sini. Cik jlenging nyong nyong.